sing tak tresnani lunga dangdut nduk kendange jomplangke ya. Halo, halo. Masih bersama Asri Laras Sound System Broiler dan video syuting GMT. Selamat menikmati. Matur nuwun sanget menika sampun katur kelinci ucul menika saking bawa panjenenganipun Bapak Lurah utawi Mas Pancas ya wis diaturake. Iki mau pamundhut ingkang angka 1. Sing nomor 2 ngudang anak iku ya dicaosi, Nduk. Ya ngudang anak engko dicaosi. Monggo menika
Gandeng pamundhut-pamundhut kathah sanget menika badhe ngaturi wah iki aku arep ngaturi Mbak Vika sik. Nah, Mbak Vika menika umum pamundhut kathah. Monggo menika Mbak Vika badhe ngaturaken lagu-lagu pamundhut saking para kadang-kadang. Yo larase slendro sik. Monggo monggo Mbak Vika. Monggo mriki enggal nyanyi. Penonton sampun ngertosi. Monggo mriki enggal nyanyi. Sugeng dalu Mbak Vika. Rejeng dalu Mbak. Rejeng dalu. Menika wonten pamundhut-pamundhut rondo kok gedhe dhuwur madhep rono. Nah. Nah, gen dinikmati karo para kadang-kadang. Irunge kelong sithik. Ampun ngoten to. Nyandi rek kelonge lae. Lah. Nggih. Marai ngangeni. Menika Mbak Vika? Nggih. Menika ingkang wonten badhe bawa. Wonten ingkang badhe bawa Mas Bambang Gentolet ki sing endi bocahe? Oh, Mas Bambang. Heeh. Monggo Mas Bambang. Monggo Mas Bambang Gentolet. Oh. Nah. Oh menika. Walalah. Mbah Wira to, Rak. Mbah Wira. Astagfirullahaladzim. Anda kene Bambang Gentolet ki bae Mbah Wira monggo Mbah mriki. Lajeng mawon timbang keling-kelingan cagak. Nah mriki mawon. Nah. Maju jalan. Nah ngoten. Nah, wah. Nah. Dongke ngasem. Ampun dongkek kita Pak. Ini nebus mbar mayang karo aku. Andri deben digawe kok ora kleningane piye kena. Lah jenengan kula bel king griya mboten nyaut ngoten. Jane lek ajeng kula peseni ning gandeng kula bal-bel ya ora digatekke kula mboten sida. Pados teng pundi-pundi gadhok. Bucange. Nggih. Niki jane nami kula oleh Bambang Gentolet niku nami samaran. Oh, iya. Asline sinten? Lah nek mboten kula lahle ngoten niku kula niku tau ditagih tukang plecit niku lho, kajenge bingung. Mungkin nek bares jenenge kula lak diparani terus. Ya monggo menika wonten pamundhut badhe bawa menapa Mbah Wira? Niki wau ngaten bucange. Gandeng Pak Tukimin menika kula nika kelebet umatipun Pak Tukimin kangge menghormati masjidipun menika badhe inggih menika mangke langgamipun kepeling bawane dandang gula. Oh iya monggo. Ngaten nggih Pak? Nggih. Cocok nggih Pak nggih? Cocok. Diawiti nggih Pak? Ana. Rukun Islam kang lima puniku Iki pomo dadi bojone Vika isih rada patut. Kok ya Iya kira-kira. Masak sawaya ombo kuwi. masak gedhe sing wedok. Iya no, ayo. gedhean ya mengke nek butuh napa ngalah. Oh. Lah nek mboten ngalah kula nggih batal. Biting temu Mang Kintel. Ya, monggo, Pak. Katindakno ing para sasama aja padha ditinggalke. Lan jene iki eyang putrine nderek mboten. Oh, ora jalan. Eyang putrine niki pun sare nek ya ngeten iki. Oh, pun sarek. Soale bal mutu niki tenggo putu cilik. Oh, ngaten. Nggih. Tak kira wau ditilap. Mboten. Nanano. Rukun lima puniku sadate kang angka siji
angka loro salat dene kang kadalu rumandon nindakna poso papat yakat kalimo ngibadah haji kendange jaipong plake tambah ana Mas Sutar rukun Islam sam purna plak karo denge tambah ya monggo Nggih. monggo Mbak Vika menika iki jan iki penake gandeng iki lagu niki jane iki kur Mbak Vika karo Mbak Asri ayo lagune pepeling kur Mbak Vika Mbak Asri karo Mbah Bambang Gentolet ya coba Mbah Wira ya apa ya pepiring ya pepiring menika mangke nuwuni pamundhut malih nah saiki nanjake penyanyine Nduk iya nggo terus ngudang anak nanjake penyanyine ayo Mbak Tika
Mbak Tika, ayo ganti sepoti karo kibote. Coba ayang apa nyuwun berkahe. Monggo. Inilah bintang tamu kita yang dari Tasikmadu. Wah. Utara Pasar Ngelano. Siapa dia? Inilah Mbak Tika. Pripun Pak Dalan? Selamat malam Mbak Tika. Selamat malam Pak Dalan. Ini salam perkenalan ini dari Pengrawit Asri Laras. Ini dari Mojogedang. Ini mau minta lagu. Napa Mbak Tika penak iki wonten pamundhut. Menika wonten pamundhut saking para kadang-kadang. Menika lagupun kae keyboard. Wah, nganggo keyboard. Nganggo gimbot. Ini lagune milih sendiri Mbak Tika? Oh, ngoten iki. Napa milih sendiri? Diparing layang swara kemawon nggih Pak Dalan. Layang swara. Layang swara yang dinyanyikan oleh Mbak Tika diiringi orkes Melayu Noah yang dipimpin oleh saudara Parno Tungkluk. Ayo. Bleguk, bleguk. Nyetel keripungnya sama bleguk, bleguk. Masih bersama Asri Mara. Sound system broiler.
Terima kasih Mbak Tika atas layang suaranya. Menika wah jasare ayu, tur rambutnya ya dawa, wah lambine ijo, pupurane putih. Kabeh kok dicandra. Nggih. Sampun katur layang swara. Ini ada permintaan lagi. Ana pamundhut, Nduk. Ini kayak basa Indonesia, ini MC kira-kira. Ganti Mas Pancas. Ada permintaan lagi. Ini lagunya dangdut yang akan dinyanyikan oleh Mbak Asri. Mbak Asri tidak lupa diiringi oleh Orkes Melayu Soneta. Soneta yang albumnya Bang Haji Holma Irama dengan lagunya Ngudang Anak. Ngudang anak larase pelok terus ketemu jodoh. Lah ngono. Maka bukane kos bunang. Ya, Pak. Ngadeg karo wis pokoke iki pamudhut Mas Tukimin penyanyine kok ngadeg kabeh. Ngudang anak dados, ngudang anak. Ngudang anak kok soneta. Bojo RT paling enak mangan lawuh bakwan. Paling penak entuk Pak Bayan. Dah, dah. Sebab apa seneng gara-garuan yen salah
selole perawan apa rada sing padha jodone aja ngapan duduk sing penting temu jodone ya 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 anjir mereka sampai matur nuwun Mbak Asri paringanipun ngudang anak wah elok ya nduk terus ketemu jodoh wah kendangnya dasarnya ngaplak ya mikir ya serong iki mau iya nggak teko sesuk mesti ngene iki ngrungokne ngudang anak iki mau nduk aku liyer-liyer karo Udut Samsu kawan saka ngomah iya oh kabeh iki ya iya iki diaturake meneh ana pamundhut monggo para kadang ingkang badhe dana swanten menika taksih wonten wekdal kedhik nah iki terus demonstrasi sabete dianggit engko iki Mbak Vika monggo Mbak Vika menika nyuwun berkahipun ayo Mas Kibot spot untuk Mbak Vika Mas Kibot ya nggih nin nin nan nan nin sip sing ketipu nganti kurukan bas ra ketok. Iya mana ketipungnya ora jane aku. Bae kurukan bas. Nggih selamat malam Mbak Vika. Ya, selamat malam. Menika wonten pamrih saking para kadang-kadang. Menika panjenengan aturaken. Nah, menika pamundhutipun por kadang ayo ditari sik ngono. Njaluk lagu apa ingkang pini sepuh apa sapa? Oh, dinteni kok mulek wae. Lah iya ora mbok Ya, tari. niki diaturke tembang kangen kemawon. Tembang kangen. Ya. Monggo para kadang-kadang ingkang badhe kepareng nderek Tembang kangen Mas gayunaken. Hari. Cih. Tembang kangen ayo. Ayo Cung karo gamelan plus keyboard ayo. Nah, gamelane karo plus keyboard karo kendang jaipong ayo. Bukane kendang jaipong wae. Keyboard nyusul gen rada gayeng. Asri Mas. Jroning batin yen ora angin tanah sandutan kalbu rasa kang tak
Sound System Video Shooting GMT. Matur nuwun. Wah. Elok garapane raswe ya nyelot apik. Nggih. Kaya wong kaya ngendi mung kari senengen kok ya. Nggih matur nuwun menika sampun ngatur tembang engen. Monggo para kadang menika tasih wonten wekdal gangsal menit. Mangke sabibaripun kalajengaken goro-goro. Iya. Terus ke goro-goro ngono iki urung iso kabeh. Monggo menika Mbak Tika. Berdiri Mbak Tika dengan spotnya Mas Keyboard. Nah, ya Mbak Tika. Pripun Pak Dalang? Menika badhe ngaturaken menapa monggo kula aturi nari para kadang-kadang kawula muda. Injih. Napa Mas Bro? Napa janda basah? Ronda telas perpaduan antara gamelan dan keyboard. Ronda telas monggo menika pamundhut saking para kadang-kadang para bini sepuh. Monggo ronda telas monggo Mas Kuncung. Ronda telas saking Mbak Tika. Ayo. Dados.
wengi goro-goro disambut malih. Ayo Nduk, iki gandeng iki wis rampung nggone kebul bojone Kang Sin. Gandane Kang Kembang Gadung. Kawur lan kembang menur. Kang esmu Winalawan oyot-oyotan kati kusuma mangambar-ambar mawar kukusing tupa kang kumelun kelon kadimit kang mimba Bathara Tanah samar pamoring sukma Sinok Maya Wina
yo ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning kang warana karleng saking liep layaping sing munggel kawe ganti tata-tata nyang wonten begelaran Jawi. Wiyasira Cenapati Harya Sengkuni ngawe sang yaning Purwadya Bala kalawan Cinandra piyak ngarsa tangkebing nguri. Lan samar pamoring sukma kasolan pacare forma mengkeko
Anoman malumpat sampun Rapteng witing naga sari ana yaksa gong cangkrama namane wil kakak sini ana yaksa gong cangkrama namane wil kakak sini namane wil kakak sini Siwanoman padha bagya satengahmu ya Gerwe Sanggeni lan kowe Paman Antarja lan Kakang Gatotkaca dene Kakang Antasena ya wis Sanggeni ana dawuh apa ya wis Sanggeni arepmu kepiye ya wis Sanggeni kowe nglumpake para kadang-kadang iki arep ana pari gawe apa Siwanoman, piye Ger? Dina iki para kadang-kadang tak lumpukke ana jroning alun-alun. Prajayamarta iki ya mung aku bakal menehi weruh karo Siwanoman sak kadang-kadangku. Iya, menehi weruhku piye wis Sanggeni? Aku dina iki bakal kepengin mengko salah swijining wanodya Wanoman. Oh. Dadi cethane kowe kuwi arep rabi ngono lho. Iya Wanoman. Lah terus sapa Sanggeni? Sing dadi telenging atimu. Sapa sing dadi katresnanmu Sanggeni? Ya sapa Sanggeni? Morake nang matur apa ora aku sing ndodhok korine. Ya kuwi kang kena diarani Endang Jati Resmi Sularmi lah kuwi kang telenging atiku. Oh, Endang Jati Resmi Sularmi. Kuwi kang dadi telenging atiku atmaja saka Penembang Jayeng Sabda. Ingkang saka pertapan ing Ngrewantaka. Oh, dadi mung putra pendhita. Iya, Wanoman. Senajan putra pendhita nanging kasulistyaning warna Endang Jati Resmi. Prasasat ngarahake widodari ing kayangan. Mula aku kudu bisa nggarwa Endang Jati Resmi. Lah terus apa ya ana serana-serana kang kanggo nglamar Endang Jati Resmi ana Wanoman. Endang Jati Resmi dina iki duweni patembaya sapa sing bisa ngupati gambar swarga neraka ya kuwi kang bakal disuwitani Endang Jati Resmi. Wo ngono. Ya ta pancen mengkono. Ayo, Ger, wis Sanggeni aja nganti kesuwen. Lumayan marang pertampaning Ngrewantaka. Sing penting dilamar dhisik. Ngono Wanoman. Ya. Perkara gambar swarga neraka. Tak kira kowe ora kesamaran wis Sanggeni. Wis ngerti mungguh ngendi papan dunung. Ya, Wanoman aku ngerti. Terus karepmu kepiye ayo Sanggeni? Ayo Kakang Gatot, Kakang Antarja, Kakang Antasena. Brungkat timbul marang pertampaning Ngrewantaka. Nglamar Endang Jati Resmi. Ayo tak derekke. Ayo tak derekke. Ayo tak derekke wis Sanggeni. Ayo Ger wis Sanggeni. Dina iki duka-duka dikowe ngati-ati aja Ger wis Sanggeni. Miat langening kalang jange gelar pandamun sartina nene kekonang. Surem sorot tetan padang.
Rikata sengket kaca kinen mapak pamu ing arga suta tekapira ni sangkresna Dian Arjuna manah hermuji saktinira mangingo jarang wang-wang semuhing Garajita ngeglah wonten telenging alun-alun lah punika Nalendra pringgondani Prabu Anom Raden Harya Gatotkaca kanggo sameta busanane arsana Pak Dirgantara padha sanalika cancut gumregut cancut ujare wong jinceng-enceng tali padhonge mancat bantala kaping 3 gedruk bantala kaping 3 satemah kebat kaya kiat miring-miring galing angkasa kebat kaya kilat kesit kaya tatit mamprung sumusuping hima himantaka Rikata sengket kaca kinen mapak pamu ing arga suta
wong makuru kongso wela dalah ana munyuk putih ngadang ana tengah dalan ora pangling anoman kowe lho kok ngerti alah bendina kumpul ning kotak kok pangling sapa kang dadi aranmu tepangne Raden Kartomarmo sumingkira banget tak liwat bisa liwat kudu bisa nglangkai bangkean anoman wela dalah nyekel sabun milang kato asing-asing kejoting pati praptula kencana yo maju tanganku ndarat kenek dadam ora tenjong aja takon dosa kowe